Angko ya seneng. Wis esuk ajar ngerep tin. Heeh. Piye le ngerep piye? Ha ya ngono kuwi mau. Melene sekondi. Ah baleni saka ngarep. Lah. Sekarang Ah baleni saka jejer apa piye? lah ya salahe kok dadak nggo kupakku. Breng. Angko ya seneng. Wis esuk ajar ngerep tin. Heeh. Piye le ngerep piye? Ha ya ngono kuwi mangga. Mangga. Breng bongkotan digedhok tinggo celengan anyar dicolong maling nginten manten anyar dientup kala jengking kur syukur wong lanang lan pecicilan gowo banyu kok bececeran rupane ayu didol ejeran rupa ayu galo duit selawe aku omong apa anane nek duit blas ora duwe dheweke kakul pikire ngruket aku sak kencenge dheweke tak kipatke tiba kluma ketok gadhoke bareng dheweke ketok gadhoke kathokku mlotro ketok batrene masuk ha iya masuk kuwi lagu apa iki wah kowe ora pengalaman kuwi lagu rap nek cara saiki lagu rap jadu wah ku akeh terus ana piringane sing diesek-esek kae heeh ku jenesi jenesi tangan kiwa nyekel pokok tangan tengen nyekel siduk baru dalane iya ya aku mah nemokke nang anu nang Instagram iku iya coba terus ketin Melene sekondi. Ah baleni saka ngarep Lah. Sekarang apa baleni saka jejer apa piye lah ya salahe kok dadak nggo kupakku.